Mulane kota iku jejer papat, ana mejite, ana pasare, ana kuburane, ana alun. Mergo wong urip iku kudu papat iku. Urip ku ya kudu mara masjid. Masjid terus aja, nggih to nggih? Nggih, ya mara pasar ben duwe duwe. Ning pasar terus ya aja. Kowe dhuwit iku penting, wong dhuwit sing gedhe abang maknane geteh. Mulane ana wong ora tau ceklan abang, ora patek duwe mulane pucet ora karuan mergo ora tau ceklan apa dhuwit apa abang. Lah dhuwit kok amen 5.000, woi pucet tak kandhani ya. Bener apa mboten, Pak? Mulane kudu duwe apa iki? Abang. Mulane ana wong pucet mergo kurang abang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi akramana bi an ja'alana muslimin wa ja'alana min ummati khairil anbiya'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-ma'munil amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil ghurril mayamin, amma ba'd. Sedaya kiai-kiai, sesepuh, bini sepuh, masyarakat pundi niki sekaran balen ingkang kula mulyakaken. Sedaya pejabat lurah lan perangkat desa ingkang kula hormati. Sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, kiai sesepuh balen ingkang rawuh, ingkang mugi-mugi dalu menika kerawuhan kula jenengan dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Dalu kempal niki acara nopo santunan nggih. Acara ngurmati malam 10 Suro. Malam 10 Suro ingkang pancen sunnahe kudune dipun kathah-kathahaken napa ngibadah. Ugi dipun dawuhaken ulama sum solisil zur aliman ut waktahil Ra'sal yatimin sah tasaddaq waghtasil wasi' alal iyali qallim zufra
wa suratal ikhlasi qul al-fantasil. Itu benar kan? Dados dawe ulama wayahe tanggal 10 Suro niku dipun sunnahaken nomor 1 poso. Nomor 1 napa? Poso. Yaiku sesuk nggih. Nek kuat poso. Asline sing sing utama niku perkara 10. Tapi sing paling sahih, sing paling disepakati ulama niku loro. Walam yarid fi hadhi illa tausiah was-saumu. Dadi loro. Dadi sing sunnah asline pinten? Sedasa. Tapi sing disepakati ulama pinten? Kali. 1 poso. Setunggal napa? Poso. Dadi nek iso sesuk poso. Lah nek gek mau poso yo apik, ora yo ora apa-apa. Kula gek mau ora poso wong kakean penggawean nggih. Lah nek sesuk nek iso aja akeh-akeh penggawean ben iso apa? Poso sesuk. Mergo tenggene tanggal 10 Suro Gusti Allah ngetingalaken macem-macem. Nggih menika ana nabi-nabi biyen iku dikei enak dislametno lan liya-liyane niku pas tanggal 10 napa Suro. Mulane wong Jawa akhire ngumbah keris. Ngumbah napa? Keris. Niki. Lho ya lho. Niki. Dados bulan Suro niku basa Arabe Muharram. Muharram. Basa Jawane Suro, nggih. Kawitan bulan Hijriyah. Kapan sampean kepingin selamat setahun dikongkon maca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ping 70. Ping pinten? Ben aman setahun. Ben aman apa? Setahun. Mun maca napa dereng? Engko waca dhewe-dhewe nggih. Nggih. Ulan Muharram niki kawitane ulan Hijriyah. Jadi wong Arab iku oleh jeneng-jenengi iku mergo ana tengerane. Jadi Sofar iku maknane kosong, sepi. Rabiul Awal maknane semi. Jadi ini nek diceritakno dawa. Jadi Kanjeng Nabi niku teng wetenge ibuke ulan Rejeb. Ulan apa? Rejeb. Mulane Rejeb niku cara Jawa kapan Rabi Rejeb manaan. Mana? Ulan apa ret? Mergo Kanjeng Nabi teng wetenge ibuke niku bulan apa?
Rejeb. Mulane Rejeb iki ya ana sing dipasani, yaiku tanggal 10. Tanggal pira? 10. Mergo Kanjeng Nabi teng wetenge ibuke niku tanggal 10 Rejeb. Iki ben roh sampean. Lahire napa? Mulut, nggih. Dadi Rejeb tanggal 10 teng wetenge ibuke. Rejeb tok sura niku pira? Rejeb songo. Rejeb Ruah, Poso, Sawal, Selo, Besar, Sura pira? Pira? 7. Dadi Kanjeng Nabi ning wetenge ibuke Rejeb. Rejeb iki sampean apik mbok pasani pas tanggal pinten? 11. Nggih. Pas delalah bapake Kanjeng Nabi niku ngumpuli ibuke sing dadekno ibuke Kanjeng Nabi hamil niku kumpul sing dina Kemis malam Jumat. Pas dina napa? Nah, mulane sampeyan niku kapan ijeh kuat seminggu gak gawe cek lah nek iso Kemis gawe sithik-sithik. Ngoten to nggih. Mergo Kanjeng Nabi niku bapake niku sing iso hamil pas Kemis malam napa? Jumat. Rungokno niki. Niki mulane jere wong Jawa Kemis malam Jumat niku mergo Kanjeng Nabi teng wetenge ibuke niku Kemis malam napa? Jumat. Di samping Kemis malam Jumat iku dikongkon maca selawat sing akeh. Ngantos malam Jumat niku diarani Lailatun Zahra, malam yang indah. Jumat isuk diarani Yaumun Zahir, hari bahagia. Kenapa diarani hari bahagia? Mergo malam Jumat iku maca selawat sing akeh, mangane sing enak. Jumate ya ngono. Mangan sing enak. Mergo wong lu kapan seminggu gak iso mangan enak, nek Jumat kudu sing enak. Kelambimu ning gone sawah elek-elekan terus ora apa-apa. Ning nek dina Jumat aja kelambi sawah mbok go Jumatan. Paham napa mboten? Wong kelambi suwek kok mbok go Jumatan. Leres napa mboten niki? Kowe ora minyakan Senin, Selasa, Rebo, Kamis gak apa-apa. Nek Jumat minyakan. Mergo hari bahagia. Ngantos Jumat niku secara umum ora oleh poso kecuali bulan Ramadan, kecuali tanggal 10 Suro, kecuali 10 Rejeb. Kok pas dina Jumat ya poso. Kaya sesuk 10 Suro, dina napa sesuk? Jumat ya poso. Ning umume kapan ora pas nepaki 10 Suro lan liya-liyane aja poso. Mergo Jumat iku hari napa? Bahagia. Wong ku sing mangan enak kudu Jumat minimal. Jadi seminggu pisan iku ana enake. Wong seminggu kok amen sambel dulet karo tempe wae aja. Minimal dina napa? Jumat, nggih. Niki. Mergo Jumat wau diarani Yaumun Zahir, hari bahagia. Saking bahagiane Jumat iku nek cara agama prei. Sekolah ya prei. Nggih? Nggih. Penggawean ya prei. Mergo
hari bersama keluarga. Mulane wong ku nek iso kumpul, api-apike kumpul iku loro, siji malam Jumat, loro Jumat isuk. Rungokno iki. Bareng bar Jumat isuk terus adus mara masjid. Iku mestine nek kober apa tetenge nek kober nek kuat. Iki cerita Allahumma sholli ala Muhammad. Mergo apa mau kula ngomong dari bahagia itu hari apa? Jumat. Malam Jumat malam yang indah, dikongkon mangan enak, dikongkon kelambian sing api. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi iki ruwono niki kula ngomong, nek sampai dina Jumat kok dinggo mulane apik rada akhir zaman, genane ana berita teng Arab niku kapan dina Jumat dinggo dina ngamuk. Mergo kapan demo pas dina Jumat, bar Jumatan rame sekalian demo. Niku pinter napa bento? Bento. Sampai sok mbeno kula pesen. Nek sampai Jumatan utawa dina Jumat dinggo ngamuk-ngamuk, dinggo demo-demo aja gelem. Mergo dina Jumat iku yaumun zahir, hari bahagia. Bukan kok Jumatul Ghadab, Jumat itu hari kemarahan. Aja goblok wong Jumat kok hari kemarahan. Niku teng Arab saniki. Mulane wong kudu ngaji ben roh. Jumat itu apa? Hari yaumun zahir, hari apa? Bahagia. Sampai dikongkon prei ora usah poso. Nggih? Mergo apa? Dikongkon sing enak, mangane enak, kumpul keluarga. Allahumma sholli ala Muhammad niki. Dimaca selawat sing paling akeh seminggu ya padha wae malam Jumat, dina Jumat. Bareng Jumat sore wiridane tambah tenanan. Merga dawuhipun guru kula nukil dawuh Kanjeng Nabi, wong kapan Jumat sore maca selawat ping 80 dosane disepura 80 tahun. Dawuh guru kula Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Kula biyen ngaji kalih panjenenganipun tenggene Damaskus. Kula eling nggih. Kula niku ngaji kitab Risalatul Qusairiyah. Ngerti Risalatul Qusairiyah? Ora roh wong desa wis pokoke ngrungokno wae nggih. Ben krungu sithik-sithik. Kula niku ngaji Risalatul Qusairiyah. Bareng ngaji pertama bab niku bab lelungan, babus safar, bab lelungan. Akhirnya sampai saat ini kula niku senengane rumo. Mergo biyen niku ngaji pertama kok babe bab lu akhirnya kula niku ngelencer mundugi pundi-pundi. Kula niku teng Mesir, teng tau kabeh. Teng Eropa, teng pundi mawon pun nate kabeh kula. Mesir, Syria, Yordan, Maroko. Wis tau kabeh. Sampeyan mun nate napa dereng? Dereng, krungu wae kadang-kadang ora ngene. Kula niku nembe gek kemis gek iki nembe dugi saking Naisabur. Saking pundi? Naisabur. Dadi kula niku apa iki tah piye? Kula niku dadi sering lunga kula niku. Mulai biyen, mulai tahun 2012 kula eling-eling. Kula niku pengajian mulai tahun 2008. Kula rodok payu sithik-sithik niku 2008. Saiki yo payu ning kula ora nemen-nemen ra ngoten. Mergo kula niku wis suwi, wis mulai tahun pira? 2008. Ning menawi teng mriki kula ora patiya ning Balen, tapi kula wis teng pundi-pundi. Alhamdulillah.
Niki ceritane dawa. Dadi kula niku dadi kula niku ngaji bab safar akhire lunga mawon. Mergo pancen ana dawuh safiru tasihhu. Wong iku kala-kala lunga ben sehat. Mulane ana wong ku lara-lara nang mergo ora tau nglencer amen ning sawah wae tok omah diamuk bojone ora kuru iku piye? Ora mati iku alhamdulillah. Bener apa mboten, Pak? Niki mulane niku dawuh Kanjeng Nabi niku safiru tasih. Wong kala-kala lunga ben sehat. Wong ku kala-kala nglencer, kala-kala piknik. Mulane ana wong lara-lara mergo kurang refreshing. Bener apa mboten iki lho. Niki nggih. Mulane wali niku gawe masjid, yo gawe pasar, yo gawe kuburan, yo gawe alun-alun. Mulane kota iku jejer papat, ana masjide, ana pasare, ana kuburane, ana alun. Mergo wong urip iku kudu papat iki. Uripku ya kudu mara masjid. Masjid terus aja, nggih to nggih? Nggih, ya mara pasar ben duwe duwe. Ning pasar terus ya aja. Kowe dhuwit iku penting, wong dhuwit sing gedhe abang maknane geteh. Mulane ana wong ora tau ceklan abang, ora patek duwe mulane pucet ora karuan mergo ora tau ceklan apa dhuwit apa abang. Lah dhuwit kok amen 5.000. Woi pucet kata kandhan ya. Bener apa mboten, Pak? Mulane kudu duwe apa iki? Abang. Mulane ana wong pucet mergo kurang abang. Mulane abang-abang iku penting. Nek kowe abang-abang terus wae darah tinggi. Mulane ana wong kakean darah tinggi kadang-kadang mergo kakean duwe jajaran. Kakean abang-abang. Mulane aja ning pasar terus, ya kudu eling mati. Mulane mara kuburan. Ya aja ning kuburan terus mundak gelis tuwa mara alun-alun. Mlaku lho jajalan. Dadi urip iku ya ngene ya ngono ya. Mulane pira iki? Sekawan. So masjid, pasar, kuburan, alun. Lho jajalan iki maknane. Dadi wong uripku ya sembayang, ya mergawe, ya eling mati, ya racing mlaku nglencer ngono to nggih. Wong urip ora tau nglencer, gelis tuwa kowe lho iki. Ben sehat. Mergo wong ku aja sampe sing mbok pikir iku wae. Wong ku ya mikir iki, kadang ya kudu lali. Mergo barang nek mbok pikir terus siram ngeluh. Wong pangeran ora ana gawe rina terus ya rina ya bengi ya rina utek mbok pikir terus ora edan wis alhamdulillah. Bener apa mboten, Pak? Mulane pangeran gawe turu. Mulane ning Quran diceritakno termasuk nikmate Allah wa ja'alna naumakum subata. Kowe tak kei turu ben istirahat. Umpamane wong kok gak duwe turu, wong wis mati kabeh. Bener napa mboten, Pak? Mergo anane wong ku istirahat nek turu. Jajal le, wong lho ora turu sedina wae sirahe ngeluh. Bareng wis turu melek-melek penake cah, alhamdulillah. Ora iso turu dikon karo bojone kumpul lempok kowe bariku lho jajalan. Turu bener apa mboten, Pak?
Lah Quran iku oleh nyeritakno iku masyaallah. Wa ja'alna naumakum subata. Aku tak dadekno turumu iku istirahat. Mergo wong kapan urung iso istirahat, urung iso turu berarti durung iso istirahat. Mulane ana wong kok pikirane banter, ora iso turu. Bener apa betul, Pak? Mulane ana wong sampai meriang mergo kurang turu. Bareng dikeki pil melek napa turu? Melek napa turu? Turu. Mergo bareng wis turune akeh, turune cukup, sehat. Bener apa betul, Pak? Niku Allah gawe ngono. Mulane wong urip kok aja melek terus, ya turu bareng wong urip kok melek terus wae. Ya ana turu. Jajal Gusti Allah enake ngono. Niki wong mesin wae ya dipateni, dikakno dipateni. Utek ya ngono. Utek ya nggo mikir, ya leren. Utek nggo mikir terus bledah. Urip bukan melek terus ya lara, kudu ana turune. Mulane wa ja'alna naumakum subata. Aku gawe turumu iku istirahat. Mulane bahasa Arab istirahat niku Sabtu. Bahasa Arab istirahat niku napa? Napa? Sabtu. Sabtu iku istirahat maksudnya. Mulane apa dina Sabtu iku maknane prei. Sabtu iku maknane napa? Prei. Mergo Gusti Allah bareng wis dina Sabtu wis gak gawe apa-apa. Mulane aku ngomong mau Jum'ah sore iku mandi-mandine donga. Mergo nek wis Jum'ah dalu iku wis Setu meloke. Bareng Setu maknane prei. Mergo nek wis Setu Gusti Allah gak gawe apa-apa. Akhire dukune melok-melok kapan Setu rawane sirian mergo malam Setu. Bener apa betul, Pak? Kok nek wis Setu wis prei. Jadi Gusti Allah iku gawe mulai Ahad, Senin. Ahad, Senin. Gusti Allah gawe bumi. Gawe napa? Bumi. Nggih, mulane Ahad iku maknane DT. Napa? Basa Jawane Ahad niku napa? DT. Basa Jawane Ahad niku napa? DT. DT iku maknane mangsa. Mangsa. Mulane nek bahasa Inggrise DATE, det niku tanggal mergo dina pertama niku Ahad. Cara Jawa DT. Nggih. Ahad maknane siji, diarani siji mergo bumi pertama ana dina iku Ahad. Jadi aja sampean muni Minggu. Minggu iku gaweane wong ora patek Islam. Sing Islam iku apa? Ahad, siji, Senin, loro, Selasa, telu. Jajal. Jawane Ahad apa DT? Senin apa Sumo? Selasa Goro. Mun roh napa dereng sampean? Ora roh. Sampean iki wis tuwa kok ora roh ini lho jajaran. Niki kula diwarai kalih Mbah Mun ngeten iki nggih. Nggih. Mane ilmune kula niki wis larang dong. Bare kula iso tok dindi alhamdulillah. Niki. Dadi mau kula ngomong ya, safiru piye? Tasih wong kala-kala lunga ben apa? Sehat. Dadi kula niku ndelok kono-kono. Pun. Dadi Ahad iku maknane napa? DT, siji. Mergo dina kawitan. Saiki nek Jum'ah mau kula ngomong, Jum'ah niki
maca sholawat sing paling akeh malam Jumat kalih Jumat esuk bareng sore dongane mandi. Kula mau ngomong maca sholawat ping pinten? 80 padha kaya ngilangi dosa 80 tahun. Penting. Sholawate piye? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallim. Kula tesih emut wekdal niku kula ngaji karena lingkungane mboten penak. Kula niku nyawang kanan kiri. Lajeng guru kula duka. Lah iya karepe piye? Wong ngaji kok ndelok kanan kiri. Apa gak tahu krungu nek Kanjeng Nabi dawuh nek Jumat sore maca sholawat ping 80 dosane ilang 80 tahun. Keranten wekdal niku teng ngene Syria, kula riyen mondoke teng Syria. Niku wonten perang, akhirnya kula niku wedi. Kula ngaji, aku mikir, waduh, iki kok ora ana sing teko ngaji kok sepi. Lah kok aku nek mulai piye? Niku wedi. Mikir kok nek mulai piye. Mereka kan wonten perang, teng jobo kan wonten tembak dan seterusnya. Perlu kula aturaken ben ngerti sithik. Wong Islam niku nggih, dadi ngeten nggih. Jadi kita niki sebagai wong Islam kudu ngerti. Tempat mulya niku Mekah, Madinah, gitu nggih. Syam. Napa? Syam. Syam Gusti Kanjeng Nabi dawuh, "Asyam khiyaratullahi min ardih." Syam iku bumi pilihane Allah. Niki wong Islam mestine kudu ngerti. Cuman wong Islam kadang-kadang gak patek ngerti. Malah wong sing musuhe Islam malah ngerti. Akhire tanah sing mulya-mulya niki diobok-obok karo musuh Islam. Kene apa sing dirusak kok Damaskus? Kene apa sing dirusak kok Naisabur? Kene apa sing dirusak kok Palestina, Masjidil Aqsa? Sebab orang selain Islam itu ngerti kaya ngene iki. Wong Islami dhewe ora patek ngerti. Niki. Tapi kula mboten perlu menerangkan panjang lebar nggih. Sing penting kula suwun jenengan niki syariate Gusti Allah dilakoni tur kudu gelem ngaji karo kiai. Pun ngoten nggih to nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi Islam teng Indonesia dijaga Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Damaskus niku mestine Damaskus niku panggonan mulya termasuke. Naisabur niku nggih mulya. Kanjeng Nabi wau dawuh pundi? Asyam khiyaratullahi min ardih. Syam iku bumi pilihane Allah. Termasuk Syam niku pundi? Palestina. Palestina niku tengah-tengahe Arab. Bayangno. Kok iso Palestina dinggo negara Israel? Bahkan Israel niku ndekne ibu kotane niku Yerusalem. Padahal Yerusalem niku kuburane nabi-nabi sing awal biyen. Dadi nabi niku nggih sing dadi pusat Nabi Ibrahim. Nabi napa? Ibrahim. Nek sampean ben roh sithik-sithik. Dadi Nabi Ibrahim niku nabi sing pusat. Sampai nabi-nabi sak ngisore Nabi Ibrahim ku kabeh turunane Nabi Ibrahim. Mila sampai besok nek ditakoki sapa bapakmu, jawab piye? Nabi Ibrahim. Apalno iki.
Sopo bapakmu Pak Imin, keprok malaikat kowe. Sopo bapakmu Nabi Ibrahim. Mergo bapak iku sing ditiru Nabi Ibrahim. Ora ana wong sukses, wong gagah duwe anak ya dadi nabi, duwe buyut ya dadi nabi, duwe putu ya dadi nabi, duwe santri ya dadi nabi kaya Nabi Ibrahim. Mulane wong gagah tenan nek wis awake ya kiai, anake ya dadi kiai, putune ya dadi kiai, buyute ya dadi kiai, santrine ya dadi kiai. Niku jenenge wong gagah. Lho lagi ngiyaikno awake wae urung iso jalan. Bener apa mboten, Pak? Lho niki mulane nabi paling gagah iku nabi sapa? Ibrahim. Mulane Gusti Allah dawuh wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas sholihin. Dari Allah sapa wae sing gak gelem ajarane Nabi Ibrahim iku wong bento. Wong kok moh ajarane Ibrahim. Apa ajarane Ibrahim termasuk sing diterusno 5. Siji ngetoki kuku. Ngetoki napa? Kuku. Mulane besok nek iso kukune wis diketoki. Mergo termasuk amal sunnah sing gede wayahe ulan tanggal 10 Suro ngetoki napa? Kuku. Jadi sesuk aja sampai ana kuku dawa, aja sampai ana kuku dawa. Kudu wis diketoki. Iku ajarane sapa? Nabi Ibrahim. Ngetoki kuku. Ya. Nyukuri brengos aja dawa-dawa. Apa meneh nutupi lambe. Mundhak ngombemu oyo-oyoan karo brengos. Mergo banyu ngombe ku kapan kena brengos rada kena penyakit. Mulane brengos aja dawa. Niku ajarane Nabi sapa? Ibrahim. Rungokno niki nggih. Nggih. Terus sunat napa sunat niku ya ajaran Ibrahim. Ya ajaran Nabi sinten? Ibrahim sunat. Lah niki Nabi Ibrahim niku wau kula ngomong matur gagah. Anake ya apik, putune ya apik, santrine ya apik. Lho Nabi Ibrahim ku lho manggone kuburane ning ngene pundi? Yerusalem ning Palestina. Lho Palestina tengah-tengah Arab kok iso dinggani Israel iku piye? Ha, iki prihatin. Mulane kita ndongakno muga-muga Islam iki dijaga kalih Gusti Allah khususnya Indonesia niki. Karena niki panggonan-panggon dan melih kula matur jangan sampai apa yang terjadi di dunia ini membuat kita ragu dengan iman kepada Allah, dengan kepada Islam. Jangan sampai apa yang ada di dunia ini menjadikan kita tidak mencintai Arab dan tidak mencintai Islam. Piye wae sampean kudu seneng Yaman, kudu seneng Damaskus, kudu seneng Mekah, kudu seneng Madinah. Nggih to nggih? Kudu seneng Palestina. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab kalau kita melihat apa yang terjadi kita niki susah. Kita niki seneng ora kudu anut. Sampeyan kudu seneng wong Arab, tapi ora kudu anut Arab. Mergo nek anut
anut ki ya ini Arab aja mbok nut mergo gak iso didelok saiki mergo Arab saiki wis dirusak. Mengapa kelompok yang keras sing jenenge kelompok ISIS iku kok didekek ibu kotane ning nggone Rokoh niku lak kurang ajar. Toh mongko Rokoh niku panggonan apik. Muncule kali jenenge Kali Jihon, Sungai Tigris. Niku saking Rokoh, kuburane Umar bin Abdul Aziz, kuburane Uwais Al-Qarani. Lu kok dinggo ibu kotane apa? ISIS. Kok banget kurang ajar. Siapa yang membuat ISIS? Sing gawe ISIS iku Amerika. Sing gawe ISIS iku Inggris. Aja sampai kita iki mergo ndelok sing terjadi ning donya kaya ngono, terus kita elek-elek Arab, kita elek-elek Damaskus, kita elek-elek Yaman. Gak, iku mono digawe. Mulane biyen Londo iku ora ilang-ilang ka Jawa, mergo akeh wong Jawa bolo Londo. Bener apa mboten, Pak? Bener apa mboten, Pak? Iku akeh Jawa bolo Londo. Lho niku lho. Bener apa mboten iki? Upamane kok ora ana Jawa bolo Londo. Londo iku wis ilang kawit-kawitan. Mergo bento-bentone wong Eropa niku wong Londo lho niki kula niku wis rada jajah. Alhamdulillah kula delok-delok. Dadi mulane kula matur sithik niku mawon. Dadi sampean aja sampai elek-elek Yaman, aja sampai elek-elek Arab, aja sampai elek-elek keluargane Kanjeng Nabi. Paham gitu nggih? Sampean wajib wajib seneng Arab, seneng keluargane Kanjeng Nabi. Walaupun Arab saiki gak iso ditiru, mergo Arab saiki wis dicampuri macem-macem. Tapi sampean kudu seneng Arab. Bukti sampean seneng Arab, sampean anake dikongkon ngaji Quran, dikongkon ngerti alif ba tak. Mergo ning swarga iku gak ana ABC, anane alif ba. Kowe ora iso alif ba tak, ora iso ning swarga guneman. Plonga mergo ora iso alif ba tak. Swarga niku bahasa Arab. Salat bahasa Arab. Saman salat kok munine basa Jawa, oleh napa mboten, Pak? Allahu Akbar. Ya Allah paringi sugih Gusti. Salat batal. Kowe salat ya kudu maca alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Basa napa niki? Basa napa? Arab. Mulane Kanjeng Nabi dawuh ahibbul arab, awakmu sing seneng karo wong Arab. Li'anni arabiyun, mergo aku iki wong Arab. Wal Quran arabiyun, Quran salat kudu bahasa Arab. Walisanu ahlil jannah arabiyun, besok wong ning swarga iku bahasane ora iso bahasa Arab plongo lho. Mulane akhire wong ning donya kudu ngaji ning gone diniyah, diwarai alif ba ta, diwarai jaa zaitun, diwarai zaitun ko imun gitu nggih. Donga-donga niku lho ya anut Arab. Sampean mulane sampean niku ora kok cukup ngerti lahire Agustus, September gak, tapi kudu ngerti Muharram, Safar, Rabiul Awal. Mergo donga niku anut niku. Mulane saiki sampean meringeti 10 sura Muharram. Gitu nggih? Nah niki. Tapi nek donya niku Januari, Februari. Mulane wong yo ngerti alif ba ta ben mlebu swarga, yo ngerti ABC ben duwe wong kok gak roh ABC yo gak roh napa duwe. Paham napa mboten? Mergo gaji ku ora anut alif ba ta tapi anut apa?
ABC. Mulane iku ngerti ABC ben duwe dhuwit, ngerti alif ba tak ben mlebu swarga. Mulane kudu apik karo pemerintah ben ratane dibangun, ya kudu seneng kiai. Mergo sing iso manfaati nyafaati ning swarga iku kiai. Wong kok wani kiai iku berarti ora pati pengen mlebu swarga. Kok musuhi pemerintah pancen ora pengen ratane dibangun, ya ora pengen PKH. Paham napa mboten, Pak? Pengen PKH yo sing apik karo pemerintah niki Allah ngoten. Dadi niki kula nek terlalu panjang lebar niku sampai setengah jam nggih. Kula mboten perlu panjang lebar nek tak critakno dawa-dawa niki. Dadi pindah kula ngelingno wau. Dadi loro nggih, apa iki? Apa iki pertanyaan? Jadi kula matur wau, dadi nek 10 surah niku sing utama pinten wau? Ngamale pinten? Sedasa. Ya, tapi sing paling sahih niku pinten? Kalih. Siji poso, loro sing ngenakno karo keluarga. Jenenge tausiah alal iyal. Sing asale biasane kanggo blonjo seminggu ngeki 200.000, mergo tanggal 10 suro ngeki 500.000. Alhamdulillah niki. Ben apa? Ben setahun rezekine jembar. Setahun ben rezekine napa? Jembar niku dawuh Kanjeng Nabi, man wassa ala iyalih, wong kapan jembarno keluargane pas 10 suro setahun diparingi napa? Jembar niki. Dadi mangane sing enak, bojone aja diamuk nggih. Sing rukun dikei dhuwit tambah ben rezekine napa? Jembar. Niku sing penting kula aturaken. Wayahe napa niku? 10 napa? Surah. Lajeng ingkang penting malih kula matur, kula elingaken Gusti Allah dawuh teng Quran, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayisha qalilan ma tashkurun. Niki sing penting. Gusti Allah dawuh teng Quran, walaqad makkannakum, awakmu kabeh wis tak kei keamanan, tak kei ketenangan, tak kei panggonan ning bumi. Siji, wong didekek ning bumi. Sakwise didekek bumi, waja'alna lakum fiha ma'ayisha. Ning gone bumi mau, ning donya mau, awakmu kabeh tak kei dalan penguripan. Mulane wong kabeh iku lahir wis sak penguripan. Mulane anggere ana wong urip mesti duwe penguripan. Gene ana wong urip gak duwe penguripan iku pancen moh obah. Moh napa? Ya moh urip. Gitu nggih. Jadi wong Gusti Allah dawuh ning Quran iki, pertukaraken. Jadi nek masalah penguripan iku kabeh wis digawe Allah. Jadi ana wong gak iso tani, iso dagang. Gak iso dagang, iso nyuwuk, gitu nggih. Gak iso nyuwuk, pengajiane laris, alhamdulillah. Gak iso, pokoke kabeh wong urip iku dikei penguripan. Mulane kula matur gak usah kuwatir teng donya niki. Jenengan duwe anak ya ora usah kuwatir, jenengan duwe putu ya gak usah kuwatir, sebab wong lahir iku wis sak rezeki.
Wong lahir iku wis sak penguripane. Lahir yo didekek ning bumi. Dawe Allah makannakum, kamu tak dekek ning bumi iki jajaran. Kamu tak dekek ning langit, gak tak dekek ning gone awang-awang. Mergo ning gone awang-awang jenenge gak wong, jenenge manuk gitu nggih. Gak tak dekek laut, mergo ning laut jenenge iwak, tak dekek ning di bumi. Mergo enak-enake panggonan bumi. Bumi ku karo Gusti Allah digawe zalulan. Zalulan iku maknane iso didaki. Mulane Gusti Allah gawe bumi iso didaki. Ben apa famsu, ben awakmu iso mlaku. Kowe mlaku ning ndi wae ra penak ning bumi iki. Jajal kowe mlaku ning laut. Wedi. Mulane enake wong ku ning bumi. Mulane mergawe paling enak iku mergawe daratan. Sithik celah nek darat. Timbang ning laut wedi. Ning piye meneh wong anane ning laut lho jajalan. Bener apa mboten, Pak? Ning ayam iku ora kaya nek ning di darat. Mulane wong ning dhuwur ya wedi numpak pesawat nek ceblok mati. Ning laut ya wedi nek kerem mati. Bareng ning gone darat ngokak ngakak ngopi ya ora wedi, eko iki ora wedi mergo ning gone ndi? Ning di darat. Jadi darat ki enak didai famsu. Kowe mlaku ning ndi? Ning ndi? Mulane Gusti Allah dawuh wallazi ja'ala lakumul arda zalulan. Gusti Allah gawe bumi iso didai famsu. Mulane kowe mlaku ning bumi ki mlaku. Tegese apa? Kerja obah. Mergo kowe kapan duwe donya manakibiha. Kowe mlaku ning gone pundake donya. Mergo donya iku pancen pundak. Mulane wong urip ning donya kok ora ndek donya, ora patek duwe pundak, lempok manane. Bener apa mboten, Pak? Mulane aku kapan nanti duwe lempok, mlaku wae wis aras, gak ndek pundak. Mulane wong nek mlete, wah pangkate wae didekek pundak. Mulane bintang ning pundak napa ning gone bokong? Pundak. Jadi dikai bintang ning gone ndi? Pundak. Sampai ngenang ngene mergo duwite akeh jabatane gedhe ning ndi? Pundak. Lah bumi iki digawe sisa didaki ke mlaku obah kerja. Tujuane kerja iku apa to? Gak usah akeh-akeh. Wa kulu mirzqih, penting iso Mulane wong angger wis iso mangan iku wis cukup. Ning gene tambah sugih alhamdulillah. Penting aja sampai ora iso mangan. Ning donya kok ora iso mangan. Lah awakmu angger gelem mlaku mesti iso mangan. Ora iso tani iso becak, ora iso becak iso ngojek. Bener apa mboten, Pak? Mesti dadi napa? Dadi dhuwit, dadi panganan. Wong ning donya kok ora iso mangan iku pancen ora pati wong gitu nggih. Wong kabeh wong ning donya iku lahir sak panganane, sak rejekine. Wong wedok iku lho jajalan, urung meteng, susune gak metu banyune. Bareng wis di anake lahir, susune metu napa? Banyune. Mergo panganane anake. Bener apa mboten, Pak? Bareng wis gedhe, wis disapeh, ya ora metu banyune. Bener apa mboten, Pak? Paham napa mboten sampeyan iki? Niki Allah gawe kaya ngono. Sapa sing ngatur? Gusti Allah. Mergo pancen wong urip iku kabeh lahir sak panganane, sak rejekine. Mulane zaman ora usah kuwatir. Wong gak iso ngene dadi iso ngono, gak iso ngono iso ngene. Kadang-kadang yo iso ngono ngene. Alhamdulillah niki Allah. Terus Gusti Allah dawuh sak teruse, sing penting qalilam ma tashkurun. Sing penting awakmu sing syukur. Dawuh Gusti Allah, kowe ning donya tak gawe ning bumi, tak kei dalan pangan. Ning awakmu gak patek syukur. Kurang wae.
Diki iso ngene pengen ngono, iso ngono pengen ngene. Bingung kowe kakean ndelok wong. Mergo sing marai bingung ku ndelok nikmate wong. Mulane awakmu nek dikei nikmat nikmati. Mergo termasuk ganjaran gedhe iku menikmati nikmat Allah yang halal. Awakmu ndek bojo mbok ambung sing tenan iku ganjarane gedhe. Kowe ku bojo mbok demek ora amen delok bojone wong wis siram ya ngelu ya dosa. Kowe sing marai muni bojone wong ayu ku mergo mbok delok malah fotone mbok simpen barang. Dosa gedhe kowe. Bocah kok hula-hulu ngene gitu nggih. Dadi nikmat sing halal iku dinikmati ganjarane gedhe. Aja seneng delok nikmate wong liya. Mergo kunci kenikmatan adalah kunci kebahagiaan adalah tidak melihat kenikmatan orang lain. Niki Allah. Mulane Gusti Allah dawuh kowe sing syukur. Mergo kowe iku mesti tak kei dalan urip. Mau lho contone bayi, gitu nggih. Wong jajalan leh. Wong iku nek wis butuh dikei karo Gusti Allah. Sementing awakmu sing apik. Waya salat. Mergo syukur iku sing paling gedhe tandane salat. Mulane Kanjeng Nabi ku salat wae. Garwane takok, Kanjeng Nabi dosane jenengan mun ical kok amen salat mawon. Aku salat iki syukur Gusti Allah. Mergane kula matur tandane syukur iku gelem apa? Wong iku kapan wis gelem salat iku gelem matur nuwun karo Pangeran. Lan ana wong kangelan urip sampai nemen delok salat ta ora salat. Paham napa mboten? Nggih, dadi kula matur sing penting napa? Salat. Salat iku tandane syukur. Wong kok moh salat berarti moh syukur. Toh urip iku kewajibane syukur. Mergo nek masalah urip wis diatur Gusti Allah. Mulane mau ma'asya dalan urip. Dalan urip ku gak iso dipaksa. Mergo apa sing gampang iku ya berarti diridhoi. Mulane wong urip ku gak kudu dadi kiai ya gak, tani ya gak, dagang ya gak. Endi sing gampang lakoni, sing wajib iku salat, sing wajib iku syukur. Wong dene dadi kiai iku nek didadekno kiai ya trima, nek ora ya trima. Wong ora dadi kok ngamuk gitu nggih, sak kersane Gusti Allah. Niki lha wong urip engko didadekno piye sing gelem niku mbah kula. Mulane wong didadekno pengurus NU ya gelem. Ora didadekno ya trima ora dadi. Paham napa mboten? Mergo barangmu kapan gampang iku diridhoi Gusti Allah biasane. Ana wong gampange dadi tani ya terusno. Wis aku gengsi aku tani, ora usah mergawe-gawean ya mati kowe. Wong dalane tani, dalane dagang, dalane dadi kiai. Moh dadi kiai kok moh ya keliru. Wong pancen dalane dadi kiai. Dadi kabeh iku sing gawe Gusti Allah. Kula nomor kali kula matur niku wae. Dadi masalah dalan urip kula matur mboten usah kuwatir, masalah urip gak usah bingung. Kabeh wong ku kapan lahir wis disak apa? Sak dalan uripe, sak dalan pangane. Sing penting sampeyan syukur. Mergo Gusti Allah ngutuse sing syukur. Tandane syukur salat. Cekap semanten atur kula mugi manfaat gitu nggih. Boten kapenting kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun ingkang kathah kaaturaken dumateng
Kiai Haji Agus Rojih Ubab Maimun. Semoga apa yang telah diaturkan beliau bisa kita ambil hikmah dan menjadi manfaat dan barokah bagi kita sekalian. Tiba saatnya di acara penutup serta penghujung acara, yakni doa yang nantinya akan dibacakan oleh Kiai Zimam Abdul Qadir. Dan sebelum itu, kami selaku pembawa acara pada malam hari ini meminta maaf sebesar-besarnya jika ada hal yang kurang berkenan dari awal hingga akhir. Kami mohon maaf sebesar-besarnya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng beliau Kiai Zimam Abdul Qadir sahala macanipun disumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binniyatil irda ila thummalikul niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi. Allahumma ighfir lana wa li walidina li masyayikhina wa ahlina li jami' ikhwanina minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma ya Allah barik lana fi umrina wa fi rizqina wa fi auladina wa jami' ma a'taitana innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al hadhil qaryah qaryah mubarakah katsiral rizqi muwassa'at rizqi ya Allah. Allahumma ij'alha qaryatan mubarakah. Allahumma ij'al qaryatan mubarakah thayyibah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Fattahu ya Alim uftah qulubana futuhal arifin. Ijma' bainana baina hawaijina ijma' bainana baina fununil ilmi. Allahumma habbib ilaina wa auladina dzurriyyatina 'alil ilma wal akhirah. Allahumma istamilna sholihah rizqna thayyiba. Allahumma aktub lana sihah wal afiyah was salamah. Allahumma ya Allah harifta ahwalana hawaijana ya Allah faghfir lana warhamna warhamna warhamna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.